Kita panggil ada Rani Maharani bersama Mahesta dangdutnya Kota Wali. spesial yang punya lagu kok Sing aku sunate iki tukang tambakan uripe sadalan-dalan golek duit sing halal kanggo sandangan. Ayo Fadil, sini dong. Ayo yang punya lagu, ayo adek yang gitar. Iki kok metu terus yo, Rani Mas. kesana, Rani kesana. Oh, aku ke situ. Oh, Iya. wah. Tukang tambakan rezekine untung-untungan Asik. nasib apik duwe kantongan ku krasa-kraca. Masa. Sikile piye Mas? Sikile. Ayo Fadil. Mak jedar, mak jedar, mak jedar. Yuk. Dar, Hop. ono ban pecah. Wah iki rezeki mesti teko. Mak jedar, mak jedar, mak jedar. Dar, ban pecah maning. Esok-esok rezekine tambah rumput. Oi, tambah rumput. Oi, tambah rumput. Oi, tambah rumput. Oi, tambah rumput. Terima kasih, Mbak. Berkah barokah. Yuk. Samudra Audio. Ayo Mas. Sikile piye sikile? Asik. Lah iya, Mas Soleh piye to? Aku iki tukang tambah uripe sadalan-dalan golek duit sing halal kanggo sandangan. Ku iki tukang tambakan tukang tambakan rezeki untung-untungan nasib apik duit kantongan wayah luwe wetengku krasa roncongan. Mahesta iki piye to Mas? Awet mau kok wirawir ya malah bingung aku. Iki mah joget ngene tah piye? Iya, mak jedar, mak jedar, mak jedar, dar ana ban pecah. Wah iki rezeki mesti teko. Mak jedar, mak jedar, mak jedar, dar ban pecah maneh. Esok-esok rezekine tambah rumput. Oi, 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 tambah
semoga bannya nggak pecah ya. Ya. Fadila. Iya, terima kasih. Deal. Lo di mana?